sang pati sigra mranata baris nyang wijiku molong damyak-damyakku mbregut lampahi binarung krapyak watang hakate kumalarenga beki soraknya gemuruh kumpul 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 Prawadya Tandya Tandya Pardya Sebi Bapa-rupa budaleng watnya kumurah kumangang kirang-kirang tuka tandang-tandang sumangka kakak kumreka liru parna wasamakta siyaga joma karya hangangkat karyaning praja murih karata harja mangkono satata kridanipun sang suba panggala kinarya olah krido hamurwakane hamboyong widodari Larasati sinten to menika dosanipun sang suba manggala suba ateges sae manggala pangarsa Sribat Raka Mas Pardi kucing grandong Padya kumuruh kumantang kirang-kirang suka tandang-tandang jumangka gagah gumreka liru pernah samakta siyaga joma karya hangangkat karyaning praja murih karata harja lho hati-hati di ngisormu banyu nek kepleset di parti kucing hai hai lho air tun air tun air kehidupan. Oke. Rata rupa budaleng wadya kumuruh kumantang kirang-kirang suka tandang-tandang jumangka gagah kumreka liru parna wasamakta siyaga yoma karya hangangkat karyaning praja murih karata harja sigra satata sang suba manggala tanggaping sasmita arsa lumaksana hakan rijur beksa setunggal bagus tunggal wonten 11 cacahipun maca japa mantra auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana rek doa makan Mas bima rosaktana wakina dabanar iki mbok gawe apa mangan arep cekek oh ya wes Bismillahirrahmanirrahim Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim amin yes iya Mas dah 500 ya Mas luwung ya lumayan Mas loh rupa budaleng wadya kumuruh kumandang sing suka tandang-tandang jumangka gagah kumreka liru pernah wasamakta siyaga yoma karya hangangkat karyaning praja murih karata harja maju satu hati-hati Mbak Sri kakinya masih atit
Sikile Mbak Sri atit Mas. Akit. Alah, malah utara wedang di sana ora sida ombe. Yo, hop. Oh, oh. Wong ayu sikilmu gini wong ayu kok mbok perban kaya ngono. Aduh duh. Deman sikile dadi pincang lho sing kaya garing ae. Petruk sikile pincang Mas. Duh, tata rupa pudaling madya kumura mantang kirang-kirang tandang-tandang sumangkah kakagum mereka biru warna posamak kosiyogo joma karyo angangkat karyaning protso murid rata haratso air ya apa to ton klembreh kabeh lho ton alah isut klembreh kabeh wis Mbah Roko ngombe sik Mbah Roko. Tekke Mbah Roko. Ayo Tin. Oh iki. Gendul isine minyak Mas Heri. Tine gingsul tumpakane ya enak. Ayo, mawan ning endi to Tin? Oh, Jek Praman. Lho. Hei, hop, wis, ai, nah, lo, hoi, hop, awas, pemuda lewat yo kumurot mantang kira-kira. Piye Mas blenger ambune asin-asin alah kira asin-asin ya apa to di wis aduh alah duh alah kucing ning mae piye nek ra urip Mas alah di parti ya iki lho sing ditegal lomba ya iki di klembreh kabeh di kalau mburi meri lho di ceng mburi do meri lho jajal gini le alah sikilmu wonten Mbak Atun ya wit hop manut iya wih wah amoh plongo aku eri celongop lho bocah polahe gedhe-gedhe nang iki wis poklek tujune kaya bakoh kabeh lho wis tujune kok galangan jati ya iya jati manis tujune sing angkek ra ndek dah ki arep dicampur apa to Ndhe rok alah campur apa to di walah ceng campur ndok campur apa kuwi hei bakul pecel toro di bakul pecel toro Mbak Yanti ya iki 2.500 sak klosone ceng 2.500 nggo kloso dhewe sak tisune ya dah wis mlongo aku eri gedhe-gedhe lak ngene iki wis jajal eri ngatasi ora oh ngono eri ngatasi ora kae iya bengkung lah peyok ya yo ayo li
Lah. Walah. Wes. Lah Gusti Allah. Ucul tenan to. Di cing. Condoke ucul lho, cing. Ya. Lah. Kowe aduh. Lebokno nanti teresepe. Lah. Aduh. Masamu kayak nutruk paku. Hoi. Wisine duit 2M kok uncal-uncalke iki lho. Mau panjer rolasan gone Mas Serio, gak tas iki. Lah, Gusti Allah. Cek Lekli yo kuwi. Nek wedok kok duwe li lho. Lili. Aduh, Aduh. Bakul kopi iki. Promosi Mas Seri bakul kopi iki, bakul kopi. Nah, moro ngopi gone Mbak Lili kuwi. Sak gorengane. Yo! Hai ha! Hoi ha! Duh, saya cilik loh Mas. Duh, awas. Duh, wih, wes peyok amo. Wes gede kono Mas. Ya, Gusti Allah. Nah, ki ganjel ki apa to, Cing? Iki apa ki? Bokongku ganjel le, Mas. Bokongku ganjel apa, Mas? Peyok ngene iki. Ki ana ganjel loro ki apa to, Mas? Aduh. Aduh. Hoi, ha. Sik pira sing jiro lupat. Wis, bagi sing kuwi. Bagi loro wani pora. Nah, peyok pora jajal kon ngahke. Ya. Alah Gusti Allah. Alah. Iki nek bojone Rino nesu dikepruk tenan le. Tenan. Bojone Ri mbok epek-epek iki to dikepruk we. Pateni mi gawakno srakel kuwi. Ayo. Rambut mbek siramke. Radio mbek siramke. Mbeke, Mbak. Lah. Gayane rek kaya jijik iki. Nyangking gelas kaya jijik to, Di. Lah. Iya. Lah grandong iki gaya kok nyandak gelas kaya jijik barang iki lho. Jajal kon ngatasi peyok ora to, Sing? Kok celindit wae iki lho. Halah, Sing. Kok celindit wae jajal kon ngangkat peyok ora? Halah, paling ya peyok ae kok. Nyingkreh deh. Sikut kowe engko. Lah Gusti, ya Allah gini. Ya Allah apa to, Ser? Bledos. Mbak Serli. Ya. Ya. Telek prok.
Ya. Tekno sisan sing ayo. Ya. Ya. Alah. Kipli Mary sing Kipli. Lah, kayak ono Kipli alah. Kayak ono Kipli kono. Kayak ono Kipli ngatasi pura pli. Alah, ngatasi pura to pli. Lele. Lanang yo ngono lele. Ngatasi pura to pli. Oh. Yo le, ubur-ubur ikan lele ngombe le. Ayo le. Ayo. Lanangan kok trimo tolo ngombe le. Pateni le. Alah. Duwite sapa to lele? Alah. Dang diombe le. Lanangan plonga-plongo lele. Lah iya, lanangan ra nganti ngombe balik. Ya, akhirnya dang diombe le. Suwen. Nah. Lah. Rawani ngombe lele. Rawani ngombe lanangan apa to lele? Ayo. Ra iso. Lanangan apa to Yupli? Tekno. Wis. Lele. Alah, rawani ngombe to lele. Ayo sing. Sik loro. Rasumbut lale-lale. Lho, manis to bocahe. Lah ini. Lele. Ya. Yo, cek siji lho sing. Yo, cek siji yo ndagake. Satu-satu ya. Lho. Parabola mbok sumplak sampluk iki lho. Lah. Lele. Dulang kedung tak yo. Awas dhuwur kabel. Awas dhuwur kabel Ji. Sanggule dhuwur kabel awas. Dingkluk. Yo. Aman. Yuk suwuk ke mas. Pargo. Dulang ketutak dit ayo. Pargo Wes peyok eri gede-gede ngene iki. Wes kucing iki bathi akeh ngene iki. Wes, alah. Remuk-remuk.
Suwuk Mas, suwuk. Sembodul maksana sang suba manggala hangarit perwadya widodari Jurbeksa Larsati wonten cacah 11. Ewon dene wis kepareng mapan ing sasana pepanggungan setunggal mbaka setunggal arsa hanglajaken titilaksana ngabadhe lumampah wondene satata ing gati para kadang sedya laras era rental audison hamurwakani bedayan tari gambyong lumantar duta hadi mondokan seragen asri kadya gambyong pare anom.